tandure wasa Sira pingsang Hyang kemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga pating judul saking Brangwitan kaling mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupitata sing kamantian dewasane nara wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro. Sukramangkara tumpak mendo Tete kalopo sumawer cita Hanggara Rakata Buta Maesara Spati mintuna Eka Dwi Tricatur Panca Sat Sapta Hasta Nawadasa Apa to pertandhane ingkang goro-goro nalika semanten mungkin Arya ngurmati wiji repat pun kawan kula Semargaring Pitul Semua kula Bagong ingkang sami jekan madyaning ora-ramba Wijilor Sanggrapat Punakawan alon alire
Ora muni wis 7 sasi ora suwit-suwit. Mula anek biasane nek ora ana Covid, ora ana pandemi ae. Saben bengi metruk iki tangan iki langsung pas neng cangkem. Plok-plok tung-tung plokno swit. Aku sing siji neng cangkem, siji neng irung dadi. Tus. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Alhamdulillah sampun dumugi titiwanci goro-goro wit saking purwa ngantos dumugi sak mangke mboten wonten menapa-menapa kasuwun lancar ngantos paripurnaning pergelaran menika ingin dipun persembahaken saking Ibu Arni Puspitaning Rom pengajapipun namung damel remen utawi tamba kangen pagelaran wayang kulit sedalu natas. Dalu menika wonten ing Parangkusuma, wonten ing tempat wisata Parangkusuma mriki. Matur sembah nuwun Bu Arni, sembah nuwun Gusti Benawa, Gusti Yuda ing sampun kepareng menjembatani saged kalaksananipun pergelaran dalu menika. Ingin dipun ajab namung babakan katentreman, babakan ayem, kesejahteraan lan sak piturutipun dipun suwun dalu menika sesarengan supados negari kula lan panjenengan inggih menika negari Kesatuan Republik Indonesia saged uwal saking kawontenan ingkang kados mekaten menika. Estu menika mboten matur goroh, namung nyatanipun sedaya ugi ngraosaken langkung-langkung kawula alit ingkang dados kurban, kawula alit ingkang sami ngraosaken rekaosipun ngadepi kawontenan kados mekaten. Wong nyatane ya biasane ya ana gawean saiki ya wis blas ora ana. Upama ana wayang, upama ana pergelaran nggih namung lumantar virtual utawi streaming menika ingkang saged dipun leksanani. Ewadene dalu menika saged kinarya jampi kangen babakan pergelaran wayang kulit dalu menika. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih mugi-mugi kula dongaaken sak kanca Ibu Arni Puspitaning sageta lancar samkawisipun barokah ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Menika ingkang saged kula aturaken. Ning nong wah. Buktinipun ngantos mugi sepriki nggih para lenggah tasih kathah tasih kepareng lenggah. Matur sembah nuwun monggo. Sami wungon sesarengan mugi-mugi sedaya ingkang dipun ajab, sedaya ingkang dipun suwun sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Karya Jagat. Menika ingkang saged kula aturaken. Nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng karo Bagong, monggo aku bar mlaku adoh karo Bagong saka negara Ngastina tekan kene tekan Ngororombo. Jan matur sembah nuwun. Lele la la la. Lesung jumengklung sruwi bal-imbalan. Lesung jumengklung manekar mangungkung kumandang tepe isak jroning prang pisan.
suwun. Heeh. Iki malah awake dhewe matur nuwun karo panjenengane Gusti Yuda Gusti Benawa iso ketemu karo kanca lawas, Truk. Sapa? Tapa. Wah, Tapa ki saiki wis mukti mulya. Heeh. Ya omahe sing dienggo transit biyen. Ha iya. Mbiyen sapa kono ning? Ora ya meng tepung kok ya ora. Nek nganti dilokke lho aku wis ayem nek dipageri ngono. Heeh. Nek nganti dicedhaki ning panggung jebul ana sing ngelokke swara wedok. Gene nek blangkonan ya bagus. Mati loko awake dhewe. Heeh. Ah, jan wis tasah dieling-eling sesuatu yang sudah berlalu. Ayo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan jareng. Heeh. Ya muga-muga ndang rampung, Truk. Heeh. Ndang selesai. Ha iya iki sing ngrekoso ora mung wong tuwa-tuwa, bocah-bocah sekolah ya ngrekoso tenan. Iya. Sekolah dadak nganggo HP. Ha iya. Mongko wong tuane wong ora duwe nuwun pangapura, wong sing pendapatane ra iso nggo tuku HP. Ha iya. Bocahe dadak tuku HP rekoso urung nek wis tuku HP dadak nganggo kuota, nganggo lumantar internet. Heeh. Angel ya, Gong. Mongko ya soale ya angel-angel tenan. Saiki sing pinter-pinter ora cah cilik kok, ning simbok-simbok. Oh. Ha sing sekolah ora bocahe ning ibune. Heeh, sing ngajari ya. Ha iya. Mula ya kejaba awake dhewe iki ora kendhat ngene tansah nyuwun ngersaning Gusti. Lah iya. Muga-muga ndang padhang kahanane ndang kabeh iso makarya kabeh ya reng. Ah iya iso. Sinden-sinden ya saus. Wah, penganggone wis entek kabeh to. Sing biyen anggere muni nyekel mik iki suarane mak krincing. Saiki wis ora ya, penabuh-penabuh ya wis. Heeh. Wis kait kabeh pokoke. Penabuh sing perih-perih iki. Heeh. Ya wis ora dadi ngopo. Dilakoni kabeh ngrasake. Ora mung awake dhewe, ora mung Gareng Petruk Bagong ning kabeh melu ngrasake. Mula kowe karo aku ya wajib ndedonga, wajib nyuwun. Ah. Wajibe pancen ngono. Heeh. Yo, iki wancine tetembangan, wancine suka-suka. Iki mau ana pamundutan, Truk. Saka sapa? Lumantar WA wis kepareng nyawer. Oh. Ning urung iso dipinangkani nalika limbukan. Lah terus dipinangkani engko bar ayak-ayak panutup. Potok gundulmu. Ayak-ayak panutup ya wis rampung. Ayak-ayak panutup iku nembange jeneng. Heeh. Karo krecek. Ha iya. Matur suwun. Saka sapa iki? Apa iki? Wacanen, aku ora iso maca iki. Saka Pak Sigit iki. Oh, Kembang Rawe. Oh. Cilik banget surasane. Heeh, Kembang Rawe sing disuwun Tatin. Ning iki ana sing nyuwun Sinom Parijata, Tru. Iya. Diaturake. Yo, dikepenake iki mumpung hawane semonjok iki. Heeh. Pelok wae ya, Gong. Pelok. Sinom Parijata sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Monggo. Beda nek karo Climen ya, Tru. Ha iya, nek ning njaba ngene rasane luwih kepenak. Ha iya. Luwih temonjo. Heeh. Iki ya di anu to, Gong, dicampurke ning anu to apa jenenge Probaya Climen to. Antel.
Dhewe-dhewe. Iya. Mangsane. Turu. Engko nek wis rampung apa sinom tak gugah. Anggere krungu tembangan iki mripat rasane abot. Ha iya kesel bar gelut karo Kurawa. Mulane ya awake sayah, awake lukrah. Karo diaturke kagem Gusti Bendara Pangeran Haryudhaningrat, sinom ki panjenengane seneng banget. Ya. Karo Gusti Benawa, ya. Men sinambi lenggahan karo mat-matan. Mat-matan Gusti Benawa, mat-matan karo Gusti Yudana ora, mat-matan tembange. Oh. Pamundutan ket sore mau. Ayo, mangga. Diaturake. Wah, matur sembah nuwun tanpa apa. Pas banget jame jam 2 nyetel utawa ngrungokke uyon-uyon sinom Marijata ning ati temercep. Ha iya. Kemonjo dirasake ya ring. Ha iya, nek kaya Bagong ngene iki ya ora pas nek Bagong iki cah rada umure enom dhewe. Paling ora nek nembang ya bangsa bajing loncat. Terus kutu loncat. Wis pokoke sak seneng-senenge Bagong sing rada keras-keras. Aku nek ora keras ora seneng. Yo dibajutke. Pamundutan ki mau ana Kembang Rawe. Sing nyekar sapa? Mbak Tatin.
panyuwunan saka Pak Sigit. Oh iya. Ayo diaturake. Ayo Tin. Heeh. Olahraga pagi. Ya. Sekarang iki wis jam 2 wis olahraga pagi. Ah iya. Semeneng, Pak. Ayo. Ya. Olahraga pagi. Ayo sinden nek meneng ming ngemil wae. Lek ora lemu saka ngendi? Heeh. Ha iki kabeh jan bobote mundhak kabeh, Tru. Ah iya. Nang omah ora ndek gawean ming glundang-glundung. Malah ayu kae malah meteng. Oh. Oh to. Ora ndek kegiatan. Ah iya. Ya ora apa-apa, wis pirang sasi. Petang sasi nek ora karo. Oh. Engko gek kowe yo ati. Napa, Pak? Engko gek yo hamil kowe. Ya hamil napa-apa ana Engko bojo. nek hamil kabeh, cuti kabeh, sunah wis entuk wayangan aku ora ndek sinden. Ming Prastiwi tok. Engko gajul-gajulan. Aja mesakake. Wong sapa ngerti nek Prastiwi ya hamil. Ayo. Metune macan apa? Kok metune macan ora. Apiye? Persinden akeh fane dhewe, sing do nang ngisor kae Prastiwi lovers. Heeh. Ya wis ben ngarang ya. Ayo, Tit. Ana sing nyuwun kembang rawe. Ya. Nggih, Pak. Langsung nggih, Pak. Langsung ora Lah napa? nyambut gawe kok ming langsungan bawani. Ya. Ora cetil-cetil karo bawa. Heeh. Lali kabeh, Pak. Apa? Lali. Sirah semono gedene iki isine apa? Kula ora tau buka Aku iki sinah si kepala besar itu, otaknya besar itu berarti pikirannya cerdas. Tembang kok lali, tembangnya sandang panganmu lali. Aja kon ngapa kowe meng kon begegek nang ngono kuwi? Maksudnya cok ngebleng ngenten lho, Pak. Dilondrekke. Londrekke sirah ha. Heeh, ora apa-apa. Yo bawane sak elingmu. Ya. Anu nggih, dandang gula. Dandang kula apa? Napa jeneng Semarangan? Oh ya. Dandang gula Semarangan. Heeh. Mbah anggere ming tekan Ya, anggere ming tekan secang tak. ya didoakan bentengan Semarang no. Nah. Yo. Yogyanira Kan para prajurit kang para prajurit anu. Terus lamun pisan sami sami anu ladon nena tu enguni caritane Wah, sinau iki terus nang omah. Heeh. Nek nang muni lali. Mboten nggih Pak ning waton muni. Hah? Waton metu. Rugi. Lah apa lho? Anteli rasang Prabu Prabu Sasra sasra bahu singkoke dhewe-dhewe. ing Mahespati Terus, aja mandheg.
Terus sak tisune. Napa to, Pak? Aku ndelokke ayu le ngemplok kaya enak banget. Boyo semen kuwi ngematke tatine nembang. Ah jeleh. Jelek kon maju. Apa? Kok kon maju? Ha iki pamundutan kok. Ndi? Nya, wah malah keneng iki. Nah, 100. Piro jane? 100. Tenane. Takon Pak Sigit sing nyuwun Pak Sigit daerah kono kae sing nganggo masker kae. Ketake 200. Hah? Ketake 200. Wis sesuk ora usah melu wayangane pun. Lah arep wayangan kapan? Oh iya ya. Tekan ngendi ya? Aran pate sowanta cari mlatra. Kok ya iso mlatrak lho. Mau iki le jarian ya kepiye? Mula tak kon rada lemu dadi ana daginge ya. Saya kuru. Awanda iki karo bapakne tuwa wanda. Kinelung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhoni terahu Yo. Apa ki mau kembang rawe? Nggih. Ah, kembang rawe kowe iki nek sik ngendang Denko cocok. Iya. Kalau aku rasa digawe-gawe loh Mas Denko. Hah? Yang baik ya. Apa? Yang baik. Nah ini Denko itu udah baik. Yang untuk sembrono loh. Sok sembrono piye ora yo kok. Ndelang. Nang. Yo. Ini apa arep maju-maju arep joget? Hah? Tak kira meli joget loh. Maju-maju arep ngeyup. Maksudnya piye? Kono iki trocah ngene. Mbune. Kowe arep ngeyup, Mas? Hah? Ora. Ayo, mangga kembang rawe. Susu perawan rasane enak tenan. Susu ronda rasane rada sepo. Mundur. Sik. Tantatin ki ora tau serius e. Kok sih lho? Lah piye ta? Ayo nek maju ki maju. Oh, maju. Maju. Mundur. Kowe arep kalah karo Neti po. Neti saiki wah. Kok aku karo Mbak Neti saiki ya? Oh, Neti saiki nganggo ngene iki buane. Kula nggih delok yen tak tel. Ayo yen tak telepon. Kula yen delok lho iki. Ayo, masa arep kalah ora. Awak kok demane-man kowe. Men metu kringete, men rada suda awake ora. Ane nek suda dadak tuku apa-apa ya. Heeh. Lobok kabeh. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Yo, mangga. Engko ora sampe. Ngapa sih? Ora apa-apa, yo. Maju saka maju. Maju. Mundur. Maju.
wiwitane Wiwitane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Luar biasa manyen ya. Ning jogetmu iki lho, mbok yo nganggo sing dikebarke apa piye ngono. Oke, bareng apa nih? Jogetmu ki pelit. Pelit. Carane wong anu ki apa jenenge ki apa? Ya pokoke pelit. Ming sithik-sithik. Ah iya. Ane nek awak semono joget nganggo kebar tenan. Suarane ketok-plok ketok-plok. Teh oke rantek engko. Iki gek suara apa wong joget kok suarane ketok-plok. Pun nggih. Ya, matur sembah nuwun. Ayo, mang kendangane dung dreng. Saka kene iki suarane mabluk ngono. Bluk ya apa ora? Wah, matur suwun. Ya, lumayan 100. Urusi totok Lah kae. pundi? Hah? Ndi? Iki mau lho. Urung kok. Dene meneh wae. Oh, Manak lho. kabur. Angine gede. Ora ngukup kabeh marah Entrin wis diikhlaske pancen rung rezekine. Heeh, marah ono e. Po sagon sajan kowe apa 2000 gelem? Yen ana apa-apane tanggungan dhewe lho. Rasa wis. Heeh. Matur suwun ki mau apa kembang rawe. Kembang rawe. Heeh. Sing gurung sapa Kyai semene iki? Ah, iki sing mepet aku iki. Ya, Mbak Orisa. ya. Jumeneng. Iya, alon rasa kesusu. Krungkep engko. Wah, biyen sing sok didungono tatin saiki genti Orisa ya. pun meh padha ya Pak Hah? meh padha Wis tau tok timbang kok. Meh padha ora. kan didelok nggih ketok Ha iya, ngene ya. Ora ya gedhe tatin kowe iki dedeg piadege cendhek kok. Iya. Ora apa-apa wis. Sing mengkari sok anggere ayu kuwi wis dungkap pira? 7 sasi ngono. Wah. Wah. Iya, ya ora apa-apa. Nembang apa sak? Ya sing gayeng ya kena. Ya. direncangi mboten Hmm? direncangi Diwangi sapa? direncangi Sapa? Mbak Wahyu napa Mbak Neti Dhewe sik mengko Oh, nanti dhewe. iki arep tak nggo gong. Ayo wingi nang Climan iso gawe heboh. Yen tak telepon. Yen tak telepon. Cakepane yen tak telepon ki tangane melu ngene. Yen tak telepon. Malah mlebu ngino. Ya, mangga apa? sing gayeng Ya. gubuk asmara Pak angsal Wah, apik. Wis kesenenganku. Kloso asmara. dereng bali-bali niki Mas Keswan Aja diganggu, ayo wiyaga iki kesempatane ngono kuwi kok. Semen nengke wae ra. Asak kembang rawe. Heeh. Cah kok prigel. piye kuwi yuk piye yuk Wis. Rasa tok genake kowe iki nembang kok malah. Heeh. Ayo apa? Gubuk asmara bawani. Ya. Neno neno. Heeh. nyingkang
Lelo-lelo lelampahan kang wuri ayo wis umum nek ngampet sila semengi iki geblet nguyuh wis umum. Wong kamar mandine wetan kok liwate dadak ngalor sik. Mongko le mlaku alon-alon karo ngapurancang. tresno tulus nadyan neng bubuk Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan aku bae ambil Dila. Doting telusup ya terus. Sing gampang barang ya aneh-aneh. Aku
ngantuk wonge. Heeh. Ora kon nembang-nembang bola-bali teklak tekluk. Nggih, Pak. Ha iya, ya awan momong anake bengi nyinden. Iki wae mesa pandemi corona dadi ora patek sering. Waduh. Ora patek kerep. Heeh. Nek kerep kae piye ayo? Ha iya. Anake iso kuru. Heeh. Tinggal terus. Lah iya. Yo, ki dinggo sing pungkasan ya engko ndak wektune entek. Heeh. Engko ndak kepadangan bubare. Ha iya. Lek mulai ndak kebiaran. Ha iya. Aku pindho kebiaran terus. Ha iya. Yo, diaturake. Saiki genti ha iki. Sinden sing arang-arang juget, dikon juget. Ya. Wong loro sisan adu keterampilan. Ya. Mbak Neti karo Mbak Wahyu. Ya, iki sing ora iki gayeng mesti. Heeh. Juget sing siji dompo, sing siji manut karo syair. Dadi joget iki yen liwat aku kelingan nudine sirah. Gubuk kae iki yo jogete gubuk. Tau tak nggo leren maksude linggo. Neng dalan kebak tulisan. Yo. Ayo gedo ngadeg wah angel banget kongkonane jan. Mbok ora galak-galak to ora. Ah. Iki ibru-ibru. Heeh. Ah, sing siji wis gemremeng wisan. Kula ora iso Pak, kula ning omah men idak-idak tape. Ya ora apa-apa men. Luwes merdika kok ngene. Ayo men adu keterampilan. Ha iya. Aja kalah karo Prastiwi wae iso bijek-bijek kaya wong kang slupan kok. Yo, caloro nembange apa? Ning sing gayeng lho aku nyuwun sing gayeng iki ora. Ya. Sing nganggo rame apa? Rembukan sik tekan setengah papat apa? Ah iya. Ayo kowe kudune ngaran. Aku tembang saiki iki ora hafal kok terus men ibu-ibu waranggonaku sing luwih hafal, sing luwih ngerti. Ya. Apa pelak apa? Lali janjine mawon. Apa? Lali janjine. Ya. Ngene. Yen tak telepon wis ra tau tok angkat. Pun mboten telepon nek kula. Yen tak miskol. Yo, ayo dibawani. Dina Minggu, sing bawa Wahyu. Heeh, men adil. Engko sing joget Neti. Heeh. Iki termasuk apa jenenge presiden apa? Orde Lama. Ha iya. Orde Lama. Melu aku suwe iki, sing suwe dhewe Prastiwi kae. Oh. Aku wis tak jar mayange karo Prastiwi disindeni kok. Saking tresnane karo aku mula arep tuwa tak teptakmu. Ha iya. Anak pit utawa montor saya tua saya larang kae saya tua saya murah. Tenjang. Yo. Dina Minggu. Ayo. Dina Minggu kang tak anti Oh. Tina muni ngayal
pijer anane pijer semoyo pinter golek pinter golek tatarsa alasan neno neno ngan derender hangan duka jogetmu engko manut Neti ya heeh kowe ngetutke Neti wis pinter tenan neno tak tuh tak ndak yo aku wis ora hey ya yo semangat itu yo Sakake Gong. Wong tuwa-tuwa do dienggo dolanan.
Aku nek ora dienggo dolanan malah nakokke. Iki piye kok mung dinengke, Mbak? Janjane kowe nang Matur suwun. Ayo karo ngampeti isin. Ha iki. Iki wong loro kuwi diterke bojone kabeh. Begitu dikon nempang langsung bojone wis menawa cocok isin aku. Ndelik kabeh wong loro bojone. Anggere mlebu mobil terus mbok sesone ora biayaan ngono kae, Bu. Ayo dikone ngono. Iya karang ya sing jeneng berkecimpung dalam kebudayaan iki ya kudu ngono. Nek jiwane jiwa seni wis ora mikir umur. Berekspresi, berinovasi lho. Nganggo joget ya nganggo joget. Rasa isin ora apa-apa. Ya mung kudu belajar nang omah. Sing jeneng nyanyi karo joget ki angel ya ta, Tru? Heeh. Tangane nyekel mic terus nyuwara karo awake obah ki angel. Ora gampang kaya ngono ki perlu berlatih. Mula ana sing nek awake obah malah li nyanyi mandeg. Nek nyanyi terus awake meneng wae iki biasa kaya ngono kuwi mergo urung kulino, urung sinkron kaya Prastiwi mau. Oh. Prastiwi mau nek kon ngomong awake meneng, nek kon nyanyi awake obah trima ora nyanyi. Mula salah siji. Iya. Syukur bage iso loro kabeh. Ngono ya ning. Ha iya dadi mula sinden-sinden saiki tuntutane ora mung swara apik ya iso joget, iso ndagel, wah kuwi saya luwih apik. Heeh. Oh, tenan dadi saiki saya modern saya telogonine iki saya maju soalé. Apa? Telogoni. Kok telogoni modern iki lho, teknologi. Kok telogoni? Heeh, teknologine iki saya maju dadi memang tuntutan dadi aja nganti terus disepelekke. Iya. Ngene ana tembung isaku ngene kok gelem ya ngene ra gelem ya ngene. Ah kuwi wis tegese ora gelem sinau. Iya wis popok meng kaya ngono kuwi. Ha iya. Yo Reng yo. Waktune ndak selak mepet iki wis jam 3:30 kok ngrampungke lakon. Ah bubar jam berapa, Ya paling ora 3:30 gong cukupan. Engko nek tekan omah Padang ndak malah pikirane bojo werna-werna. Ngasose ya Mas. Jeneng ya ning talaga kadirang Mambang pantepasulan utamane kok lintang tulya kusuma yana suma